Bismillahirrahmanirrahim. Waman wadhoba ala qiraatihi. Utawi sapane wadhoba netepi man ala qiraati ngantasi maca badiu badak tu bi bismillahirrahmanirrahim tadat. Ila kasfi asrarin bibatini hintawat iki persaning Asmaul Husna. Gak leren-leren maca iku. Ping pira? Tepat ya. Waman wadhoba ta mangkat kak angisore. Wa mangkat tabahu. Waman wadhoba. Maca samane ata asal ping 18. Maratan ambalan fi kuliyamin saben-saben dina. Tafajjah mancur-mancur al-hikmah apa kebijaksanaan, bisian-bisian Tuhan namanya hikmah. Mingkol pisonga atine man. Wajah lan sirno apa zulmatu apa pepetenge kopi. Petenge atine ilang, padang pikire iso gampang sembarang kalire. Nek salah gelem maca badak tu bismillah bendina ping 28. Praktekno diwaca itu iku. Sing bingung-bingung iki. Wa kata nulis mandu ing hadal bait kan dhuwur ka. Oh sono kok. Fi kahidin dalam kertas sama nulis iku nek kertas donga iso ditulis lho, iso diwaca. Nakiyen kang bersih. Kemudian nakiyen ya kop gak apa. Nek kertas sing resik wa alaka dari fil aqsab wa alaka nyabukaken kene ngalungno kene mandu ing hadal bait ala doi fil aqsab ing atas kang apes piro-piro otote sarap-sarape apes sarap lemah gak kuat apa-apa wal uruk lan piro-piro otot-otote juga jimat iki ja engko disabukno wetenge auman to bi kanggo iman kojo utai penyakit mah kan ya penyakit weteng ya mah wadatul jambi lan lara lambung ya para mau do bae lara weteng lara lambung syafa moko paring waras wa iman sapa Allah taala gawe jimat itu ditulis soal itu kan Asmaul Husna timbangane nggawa akik nggawa keris ya apik nulis ngene iki lho digawe jimat isine mek njaluk ring Gusti Allah liwat kaya pil bukan sing marasno pil tapi Gusti Allah liwat kapsul wa alam ngerti sira anna hadzal bait sak temene iki lah bait badak tu bi bismillah qadin kiri basmalah qadin teman-teman wis apa wis ngandung ngono bae hadzal bait ala sirri basmalah ing atas rahasiane maca bismillah. Bismillah ku singkatane Fatihah, Fatihah singkatane Al-Qur'an. Bismillah ku paling mandi nek digawe sarana ndonga asyarifah kang mulya. Wakot aksar teman-teman ngake-ngakena sapa ulama para kiai-kiai mendikri khawasiah songon rangno khasiate bismillah. Kula bae tak critakno khasiate bismillahirrahmanirrahim. Oh dieling-eling. Dadi bihim wal nuktat mesti gak tak medhe ya salah mesti nur gak ngerti diwaca tak monggo becik manuta sira wal nuktat kon nun kita semanu monggo becik manuta sira bihim kelawan ulama wis ditutaca para ulama-ulama carane nata donga wafaan krana netepi bihaki aklan hake
basmalah. Hakim maca bismillah. Aibiha ngalap barokah bismillah. Tambarokan aibiha fana kula muga ngucap sapa ingsun manutahe sapane wa aktsara ku ngake-ngake man dikira ing zikir bismillahirrahmanirrahim. Wong sing gak leren-leren maca bismillahirrahmanirrahim. Ruzika muga den paringi sapa man alhaibata ing wibawa. Wah san dadi wong sing perwibawa. Indal alamil uli muga alam luhur wasufi alam isor alam malakut alam mulki alam malaikat alam dunya jeleren-leren wiritan bismillahirrahmanirrahim wa manutai sapane kata bae nulis mandha ing bismillah mi atamar ping 100 ambalan sama nulis bismillahirrahmanirrahim ping 100 nulis bedhet-bedhet ya ba sin mem aja tulis gandeng rahasiane nek jimat ditulis kudu bedhot-bedhot. Ping 100 wahamalah mana ing bismillah. Mau dilempit jimat selempit ana ngene kotange. Ruzi kamu keten paring man alhaiba yang wibo fil qulub dalam pira-pira ati gawe itu wah lanang-lanang diluk wis hormat gerak. Jimat. Waruyat yang critakno an Abdillah ibnu Amr ibnu Umar radhiyallahu anhu sak temene Abdullah bin Umar kok dhewe Abdullah bin Umar man utahe sapane wong sahabat paling pinter ngendika sapa wong kana iku ana lho kedue man hajat utahe kebutuhan sapa sing duwe kebutuhan butuh kasil ilallah mare Allah fal yasum engko becik poso man al arba'in dinar bu kasep wis kemis iki mal kemisan kemis mal Jumat Rebu poso ya Rebu kemis Jumat 3 dina poso nek sampeyan butuh apa-apa khususnya nek kepengin lan awake jodoh Rebu kemis Jumat faida kana nalikane ana apa yaum Jumat dina Jumat nek wis dina Jumat esuk-esuk irtasil adu soman esuk-esuk adus dhisik cek lebus wada palang budalaman yang jamek marang masjid jamek nek lanang wedok nondi marang masjid itu ndur kene bae kowe budare masjid wata sedekah lan bu sedekah bisa iklan suwi-wiji iso slametan sedekah apa saithik nek ana tlebokno kotake masjid kono ceplok celetok faida karena sholat man Jumatan ing Jumatan wis mari sholat Jumatan kok capoman batal sause sholat Jumat. Nek mari sholat Jumat sampean ndonga iki ja. Allah inni as'aluka bismika rahman ar-rahim Allah la ilaha illa wal hayyul qayyum wa la ta'khudhu sinatun wa la nawm sak terus iki nguri. Itu ngene. Jos pleng temenan iki. Allahumma Allah inni saestune kula as'aluku nyuwun kula ka jenengan Gusti kula nyuwun dhateng panjenengan bismika lantaran asma jenengan Ar-Rahman Ar-Rahim Allah la ilaha illa qayyum wala na'ihu ing Allah sinata pun ngantuk wala ora turu lang bisa mawati fil ard kasati maknani mandallah dia syawin dawila bi'idni ya'lamu baina aydihim wa khalfahum wis alladzi anat kang manut kang tunduk mantung tunduk lah maring Allah al-wujub pira-pira rai wa khosyaat lan khusyuk nek waca makna khusyuk apa lereh-lereh tak alon-alon lama ya Allah mano doe lah maring mano wala aswat pira-pira swara wajiran wedi alqulub pira-pira ati min khosyatihi ya min khosyatihi bener tak ibu ae sang wedi marang Allah ya man asal panjenengan Gusti Allah kula nyuwun dhateng panjenengan
antu shollimu ko rahmat jenengan wa salim salam jenengan ala sayyidina Muhammadin wa muga ngatasé kawula gane Muhammad wa sahabati Muhammad. Wa antabi mungkin nekani jeneng hajate kebutuhan kula butuh payu rabi Gusti. Saman tekani Gusti. Hajati kata iso cara Arab gak iso cara Jawa iya apa ngono. Apa kira-kira sak karepe. Wa yusami lan ngaranono sapa man sapa wong ha ing hajat apa. Wis titik diwaca nek mari salat Jumatan di bulan baleni paling saithik ping 7 lah. Njaluk apa? Poso Rebo Kamis Jumat, mari Jumatan budal ndonga iki di bulan baleni. Bagaimana saking mandine donga iku wa kana yaqulu wa kana ana sapa Abdullah bin Umar sahabat iki sing ngomong sekretaris Kanjeng Nabi ya kula ngendika sapa Abdullah bin Umar Abdul bin Umar ngomong laku aja ngulangno sira iki lah ndonga enggak donga wae donga basmalah aja diulangno wong lho tutup mulut sufa bodho-bodho sira kabeh faed mongko ndongakno ana alae ndongakno sapa setengah sufa ala mbak dene ngatasi setengah wah jadulano bocah bodho-bodho mari gendongakno kancane bujat kabeh donya niku wis iki cospleng temen donga iki itulah ceritane faiz tajamu den sembadani sapa lahum ba'duhum disimpen ngene-ngene iki ditulis dicritani lan dilakoni itu gak usah Jumatan dur kono diwaca nek Jumatan krungu Jumatan ta wa min khawasiyah setengah saya khasiate basmalah bismillahirrahmanirrahim anaman satemene wong ing mencolot ta wa min khawasiyah idza talaha nalikane maca ing basmalah sawa saksun menungso ada tak huruf sak hitungane huruf basmalah maca bismillahirrahmanirrahim padha karo hitungan abjadune pira sab'amiatin 700 wasitalan 6 wasawan lan 80 786 ditane kudu apal wajib sampe lali lho wong sing maca bismillahirrahmanirrahim ping 7 bisa sampe lali bisa ngulung temu aku apal biyen mula iku critakno ping 786 mergo iku cocok karo abjadune bismillahirrahmanirrahim iku jumlahe 786 suwe sampai ata pitung dina mutawali kang nuli-nuli diwaca dina ping 786 apa meneh macane tengah wengi pusatno konsentrasi satu tujuan niat apa cek payu lagi lho penak ta ngono kok bingung ai amrin dindine urusan niat apa sak karepe kana ana apa amrin hasile kok nalamu kok bakal merkoleh sapa saksun murada ing karepe saksun tok cer ya wis ditani itu iki mulai sampean latihan donga ayo diwaca bismillahirrahmanirrahim ping 786 suwene pitung bengi niat satu tujuan gimana nala murada merkoleh sapa saksun ing karepe saksun cos pleng salah ungkana padha ukana apa waktu murada mau iku jalbu khair iku jalbah khair narik kebagusan au dapat untuk nolak kemelaratan urusan nekakno duit utawa nolak belai nolak iki ya ayo apa kok diwaca corona aja gak marek-marek pondok diwaca
Bismillahirrahmanirrahim ping 786 pitung dina. Wis gak ono penyakit. Kadang-kadang istighosa ngene iki pira ta ki wong paling bangsa 10 menit lho dihitung. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gak suwe 10 menitan. Diwaca ana tolak belai penyakit nekakno apa nek waya ujian cek lulus sedaya diwaca dungane. Dongakno kanca-kancane. Ngono kok bingung. Gampang dadakan. Lagi utawa nek sama pengen duwe sawah pengen payu besok tuh bismillahirrahmanirrahim ping 786 pitung dino supaya tanahe payu larang, supaya sawahe payu larang. Khususnya nek sing ngongkon mbok sampean cos pelengkap iki. Wa min khawasiha annaman qara'aha indan naumi. Annaman sak temene wong qara'a kang maca sapa man. Ha ing hadzal baiti kabeh dhuwur rujuk padha kabeh. Ha. Ai hadzal baiti. Wong sing gelem maca bet batak tu bi bismillahirrahmanirrahim tadat. Indan naumi nalikane arep turu ya, ape turu. Idawa isra marep ping 21 ambalan amanah mongko paring aman lu ing man sapa Allah. Tilkalai mengkono dalu minasyaitonir rajim saka gangguane setan kang dilaknati. Wa minasarika saka kemalingan. Wa min mautil faj'a sanga mati ngaget. Mati kena corona ya. Wa falan nolak sapa Allah anu sanga man kula bas kabeh ing coba wis diwaca ya ben esuk ben ape turu ping 21. Tapi dibayang-bayangno maknane iku. Wah, cek selamat sampai pagi lho. Lah penak ta? Ngono kok bingung. Oh coba-coba saiki balik ring donga-donga ae. Gusti Allah nantang sampean. Mes sayang menungso gak percaya kok apa. Ud'uni astajib lak menungso njaluk ring aku tak kei. Njaluk paling mati pakai jenenge Gusti Allah. Falillahil asmaul husna fad'uhu biha. Gusti Allah duwe jeneng jumlahe 90 gunakno kanggo sarana njaluk. Lah gunakno jenenge Gusti Allah njaluk ditata rapi sampai ana sing pakai nandoman kaya ngene iki. Wis ditata dening para pujangga-pujangga padha karo dokter nata obate ngelu iki, obate linu iko. Obate sikil coklek iki, nah iku kabeh sing nata dokter. Nah iki dokter kiai ya. Sing ngomong, dititeni. Di antara mana wamin khawasiyah setengah saya khasiate hadal baiti ya. Idza qara'ta nalikane idza quri'at ya nalikane den waca apa hadal bait fi wajhi dzalim ing dalem ngarepe to arah-arahe wong kang ngani ngoyo iki sampean tembakno wong ngani ngoyo ana wong ngani ngoyo nek desa kene tembake bukan tembak pakai senjata pakai maca iki ping pira khamsi nomor 50 ambalan ditujukno ring mungsuh sampean. Bagaimana hasilnya? Adalah mau ngino ing zalim sapa Allah. Wah, ya situ minggat teko kono. Iya apa gak ngono, tapi sampean tanggung jawab lho. Nembak wong nganggo bedile iku ne resikune luwih enteng timbang nembak wong nganggo dongane. Nembak wong nganggo dongane resikune luwih abot timbang nembak wong nganggo bedile. Nek salah langkah no sida tengbilinge no akhirat besok. Aja tembak-tembak ae le. Nggo pistol tak wong ditembaki mlebu hukuman sampean. Ikulah gampangane. Wa alqalan paring sapa Allah haibatau ing wibawane man fi qalbi dzalika dzalim ing dalam atine mengkono kang zalim. Gak apa-apa. Males sampean wibawa. Wong kono sungkan mbek sampean wa aminal aman man min syarrihi dua titik so gangguane hadza dolim
gangguane dolim, wah gak bakal diganggu, ki diwaca kanggo tolak belai, kanggo nembak niku wau. Wa min khawasiyas tengah saya khasiate hadal bet iki apa cah anaman sak taun qira kang maca manha ing hadal bet. Wong sing maca bet badak tu bismillah ping pira? Waduh iki sanggarai. Salah sumiatin ora salah sampe 300 marra ambalan. Lumayan ya 300 ya. Ada pirang menit kira-kira. Madhepe mustaqbilas syamsi madhep srengenge madhep ngetan kok ini. Indah tuh nalikane muncul samsu pas esuk nalikane srengenge muncul maca bet iki ping 300. Wassallallahu maca sholawat man ala nabi ngantasi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadzalika kali kaya mengkono-mengkono salah simiah ping 300 maca sholawat ping 300. Bagaimana? Ayo dipraktekno saiki nek pondok. Hasilnya cah rozaqo moko paring rezeki, paring ekonomi sapa ing man sapa Allah min haitsu la yahtasib sekirane ora kenyono-nyono sapa man. Ora nyono-nyono besok bakal gampang sandang pangane. Ya mbok oleh bae dhuwit iku teko kaya kene. Dol banyu laris, dol uyah laris, dol gunung laris gak umpakat sampe ngelu. Saiki delok gak karuan. Ping iling diwaca ping pira cah? Ping 300 madhep ngetan pas narikan isu-isuan mbek tengok-tengok. Nah, kenapa madhep ngetan pas srenge? Gak usah katok srengenge ya. Madhep ngetan. Mergo iki ana kabeh sinar khusus. Matahari pagi iku sinare nggawa rezeki. Tapi nek sore lho sinare siji maneh. Iku kabeh ilmu alami lho. Bukan nyembah srengenge bukan, mek madhepe. Wala yaqulu alaihi haulu wala yaqulu alail haulu hatta yastaghniyal ghanil tam. Wala yaqulu lan ora alaihi ora apa cara saiki kok ngepung ora ngliwati atau liwat alaihi ngatasi wa alha apa setahun. Durung liwat setahun samane gelem maca iki. Hatta astagni sehingga paring sugih. Hatta astagni sehingga sugih sawaman ya. Alghani tam kaleng sugih kang sempurna. Cekeli cah lanang-lanang yo. Cek gak dadi wong kere mangan pace ngono wae. Mbok wis kadung umume ngono kere mangan pace. Padahal pace vitamine paling akeh lah. Ini undol le piro iki sampeyan. 4 glangsik apa 7 glangsik. Nanti mangane keleleran cah, ditek-ditek gak karo diundo ae. Digawe jus. Wa min khawasiyas tang sing khasiate hadal bait maneh kabeh turun yo hadal bait. Lil mahabbah cocok yang lanang-lanang joko-joko iki. Kanggo mahabbah cek dicintai pacare. Lho kenapa? Muhammadan kasih sayang cek disayangi pacare. Disekai dhuwit saben isuke. Carane kaya apa? Carane gampang. Anaman sak temene wong qira kang maca manha ing hadal bait iki maca badak tu bismillah iku. Ping pira? Wah, gak mungkin ya. Sampeyan akeh jere. Ya, sapa maca sampe amiah ping 700 marra ambalan. 700 sek kurang maneh wasitan lan 6. Wasamene 80 786 marra ambalan. Nek sampean kepengin dicintai pacar sampean, bengi-bengi sampean waca ping 786 ya, mari isuk-isuk teko. Iki lho Dik tak kei dhuwit. Penak ya. Tembak ae cek kapok. Tapi iki sing macane gak ngono, cah macane angel alamain. Diwaca ana ing banyu. Wasakolan paring ngombe sapa man hu ing rujuke ning sapa hune.
Rujuk njaba ya iku. Hu ing mansaan wae. Lho, kliru ya. Paring ngombe soman hu ing mak. Oh, ono nglamun. Liman mare wong sakang karo soman ahabba moko seneng soman. Hu ing man seneng soman sa'ahu ing man ahabba seneng man sa'ahu ing man. Kuban kelawan seneng sadidan kang banget. Wedok aja ngono ya. Besok nek sampean di bojo, bojone lunga gak teko-teko wis nemek banyu. Tak gelas diwacakno ping 726 sebolo banyu. Siapno. Banyune bojone teko monggo Mas diombe. Ah, gak tangis wengi. Sampai esuk gak tangi-tangi. Dengaren Mas, kangen. Ngono kok gak iso. Jolali ya. Itu lanang gak usah, ya apa lanang. Itu wae. Iku sebulono banyu. Mek sayange tapi timbangane nganggur. Mocone bojone gak teko-teko. Wa idza syariban nalikane ngombe al balidule wong sing sebel, wong sing apa akale buntur sedet balide. Apa nek cara jane sebel. Mindali kalmak so mengkono banyu. Indah tulu isami nalikane muncul srengenge mudata sab'ati ing dalem mangsa 7 dina. Zalat mongko ilang balatate apa sebele balidno. Wa hafizal apal balid kulama SKP ing barang. Sami akang krungu balid ing mak. Nek ana sing sebel sampean nggih dhewe ya. Aku kok sebel lalinan, wis nang mek banyu. Wadah botol aku ana. Sing gedhe banyu botol niku. Samacakno bet iki ping 786. Saman ombe saben tangi turu 7 dina dibagi dhewe 7 dina. Wah, ora apalan sampean. Mura iso. Lha nek kapan gak apalan gak iso dadi kiai men lek kiai kok lalinan kiai apa. Iki mikene wis tuwa ya siji maneh Gus tuwa lalinan. Biyen cek nom ilingan ini. Wes teruse wamin khawasya setengah saya khasiati aware hadal petnya. Anaman sak temene wong dawa maka netepi mantong nglanggengno netepi ala tilawat yang maca hadal bet ba'da sholati subuh sawise salat subuh. Gak mungkin ya. Wong kok terus-terusan jere dawa mari salat subuh maca bet iki ping pira gak pada akeh-akeh. Ping pira gak mek alfa ini 2000. Blah iya 2000. Kurang sekan. Wah, kok sampai 500, 2.500 ambalan. Bahwa gak 5 jam dewi. Benesuk timbangane nganggur nglamun. Maca bet iki ping 2.500. Biniatin sodika lawan niat kang temen niate sing mantep. Niate. Wakol bin khosyin lan ati kang khusyuk gak suwe-suwe men. Muddata arba'ina yang man ing dalem mangsa 40 dina dikiri alat ya, ya poso 40 dina kaya kene biyen tau ngono. Wiritane iki bae ben esuk ping 2.540 dina. Hasile afadha moko ngloberaken sapa Allah taala ale marang man. Sama disoki Gusti Allah min ghamidil asr sangga ghamidil asr. Sangga makna padha ana ya samar-samaring barang samar. Hamid maknane gak samar. Wah, barang sing angel-angel muru iso kabeh. Mata kok takrubil aino. Ma ing barang. Takir kang bunga piye kelawan ma aino apa mripate man. Wa tahlan seneng lahu maring ma kalbu apa atine man. Tapi yang penting iki waro alam bisa ningali man fi mana dalam turune man ngipi kula SKP yang suwiji-wiji. Yu hadisu kang nyeritani apa kula sain fil alami ing dalam jagat iki.
fil dalam jagat. Wis iki diwaca, tapi dikiri alat. Lanang-lanang 40 dina niat iki. 40 dina sama maca bet iki ben mari subuh. Ping 2500. 40 dina aja leren-leren mari subuh tok. Wah, sampeyan bakal iso oleh bisikan-bisikan gaib. Sing nyenengno pikir nek apa napel apa kaya ana sing ngandani waktu turu. Ngene lho besok nek rabi iko ana kono. Aja iku. Mergawe iko aja iki. Saya kaya ana sing bisiki nalikane turu. Lha iku sampe tuwa kaya-kaya ana sing bisiki. Nah iku lho bisikan ngene iki lho. Sing aneh. Contone sitok, lho kene tau oleh bisikan zamane tahun 85. Wa min khawasiha. Nah ki donan gak kena dipedhot ya. Sakmene jare lho. Nanti mana gak kena pedhot nambah ngrepoti ya sesuk wae no ae. Wa billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.